Iso diaturake. Ya, ngono ya, Gong. Heeh, wektu terbatas. Iki wektune wis wah. Jendro wae aja ya-ayan kok do rebutan aku iki ngopo? Ya do rebutan mateni gareng. Ya, tembang kangen. Mangga. Nun. Oh. Kodang kuning bar niki nggih, Pak. Bar niki mengke kodang kuning saiki tembang kangen riyen. Monggo, ya. Dadi kangen podang kuning, Pak. Heeh. Menika pamundutan tembang kangen ugi wonten. Ya. Nggih. Ya. Diaturake langsung wae ya, Gong. Heeh, monggo, ya. Sampun. Oh iki cah lemu-lemu kok kalah karo cah kuru. Heeh. Lah ya aku yo kalah ora? Hah? Iki mau kalah ora? Aku kalahe karo kae kok kaya jaran teji Lah iya wae. mulai aku yo kalah. Aku anggere musuh karo tukang las ki. Kok terang las? Apa? Aku kacamata iki. Kok tukang las iki cilik ning atas iki. Dadine aku kalah. Kalah. Yo pancen Ya. selagane dhewe-dhewe. Matur nuwun lho, Mas. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Malih wonten malih boten. Ku apa lho? Wong nyawer kok njaluk. Ora jane kuwi sinden apa preman to? Ana sing setuju wayang wong. Mesake ora. Heeh. Wingi dolan endi, Bu? Monggo. Ning gembira. Dina minggu tane. Kajae Ana. ontane. Ana. Punya Ana. sesane wan apa-apa. Ana. Pengen rawon Ana. bandulane. Pengen jajan daerah Kuciwa. Sang cilik muda-mudi. Suwo. Sing tilas bocah pisan. Dina minggu ayane gembira lo. Ya. Identitas Ngayogyakarta nek sowan ning rawuh ning Ngayogya nek urung rawuh ning Wiraloka urung krasa tekan Yoja, urung dahar gudeg durung krasa tekan Yoja. Identitas Jakarta Utara nek urung sowan ning Ancol. Ancol. Heeh, Ancol kuwi urung tekan Jakarta Utara. Heeh. Wah, kabeh duwe identitas dhewe-dhewe ya, Gong. Heeh. Ketok sowan ning Jakarta Utara nek mangan apa, Gong? Mangan saanane. Mangan saanane dengkulmu mlocot. Lah kenapa kene iki aku radang e? Kene iki ketoprak sak panggunge wis dipangan kok. Ketoprak sak panggunge dipangan ora. Wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka? Monggo. Kula nyuwun swantenipun ibu-ibu rumiyin. Rada sesek ya monggo. Wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka? Dina minggu tone gajahe ana, ontane ana, munyo-munyo ana. Ngono. Lan sak piturute penabuh meneng kabeh. Nek ana kancane omong tulung jejere kuwi tapukno. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka. Ya. Dina minggu tone gajahe ana. Terus? Ontane ana. Lanjut. Munyuk-munyuk ana. Sasan kewan apa-apa ana. Iya. Pengen praon ana. Iya. Bandulane ana. Oke. Pengen jajan cekak era Kuciwa cang cilik. Muda-mudi lan sing tilas bocah pisan. Dina minggu ayo ning Gembira Loka. Siap. Nah, sinden 8 kompak kabeh. Seragame ya dasare lurik. Ha iya. Penabuh terus penabuh. Sing seragame kaya Sinomani. Heeh. Coba kaya ngapa? Kok rumahku ora ana sing kebeneran nek tuku seragam ya, Tru? Ora ana. Mesti dicacat. Heeh. Ya siji rasa. Ini dolane iki rada sesek. Sing lanang luwih semangat. 1 2 3 ya. Wingi dolan ning ibu ning Gembira Loka. Dina minggu tone gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengen praon ana,
bandulane ana pengin jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira luka sing diselang-seling truk ya sapa wae aku kok kanggo anggere kowe iki gayeng ki rasane meri aku ya tak selang-selingke nek tanganku munggah swara wedok tanganku medhun swara lanang perpindahane ora usah dadak tak abani manut obahing tanganku pamane nek aku ngene iki swara wedok tiba-tiba aku ngene iki pindah swara lanang dengan sendirinya tidak dengan teman-teman coba 1 2 3 ya Pingin dolane Dimas ning gembira luka dina minggu tone kacahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasakewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka coba di anu to dicedhake meneh le motong dicedhake meneh kira-kira kompak ora kompak aja kuwatir to ngece kowe ha kanca-kanca iki ning ngebis latihane biro luka kok wae tenan aku sih anggere sepi terus tanganku munggah terus ini dolane nanti mah tanganku medhun dangkem biro luka ngono wis kesel terus ana sing muni madang Ramadang semaut terus madang coba 1 2 3 ya Pingin dolane Dimas ning gembira luka dina minggu tone kacahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana kasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira luka jane kuwi ya suwe lho terus jane ya heeh nek ora do titen yo garange kon ngadeg gamen udat-udut kok karepe kok terus kon terus dhek iki nyambut gawe apa akarang wong nek wis lunas ngono kuwi ya ora apa-apa jane sewengi apik gembira ria iki mau lho gembira ria oh lah wis gembira luka kok gembira ria ora iki daleng apa gareng Ngesti Pandhawa gembira luka ya ora apal pengen kelon so apa pengen praon kok kelon aku malah ora apal Mas sumpah aku ora apal lagu aku iki kudune wingi dolane ndi Mas nang gembira luka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyuk-munyuk ana sasar kewan apa-apa ana pringin praon ana bandulane no pengen jajan cekake sarwa ana jajan cekake ra kuciwa lah mergo sarwa ana heeh cah cilik ndi muda-mudi lan ling tilas bocah pisan dina minggu ayo nang gembira luka oh aku wedi nyanyi solikin heeh jane nek wonge ana iki wonge gering iya gering ki apa lara oh yo lara wae kok gering lho ayo pitik kae nek arep diblerak mergo gering ya ning istilahnya lara ya lara wong lanang ning tenan aku sumpah Mas iki sewengi metu gembira luka tok waduh jan wah senenge pol ha iya meng kaya ngene wae ya iso dadi penontone atusan ewon nang YouTube iki tandane kowe sampean ki dalang open kok dalang open mergo iki lagu iki wis suwe ana tur biyen lho kerep dicakke kerep banget ning mergo liyane iki do ora open sing ngopeni sampean iso nggo golek pangan iya lumayan bener aku ki iso ngopeni dagelan-dagelan simbah-simbah biyen karo meneh iki yo kanggo ngecek karo ngetes kanca-kanca yoga bahwasanya sampai pagi pun beliau-beliau niaga ki tetep isih melek wah wani merem ki resikone gedhe tenan kuwi ya mung siji sing kilap siji apa mau lho sing mati mau sapa sing gendar ki takon
Jebul pas paten-patenan sing geder turu. Lah kok melek biar ki sing mati mau sapa ngono ki? Ayo sajake ngimpi desane Keseripan. Iya. Nggih. Oh, iki pundutane Pak Bambang. Nggih, napa? Lah kene iki wau to. Oh, nggih. Pancen pun pesen set kula teko. Ya lho kok lho Mas, siap aku yang ngono. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Pak, Mas Solikin mboten saged derek. Nggih. Nggih kepeksa niki masal gembira luka masal. Pak Bambang iki namung Pak Solikin ora melu ki ya gelo, asline gelo. Ning mas aku wis ngerti iso maca penggalih Pak Bambang. Piye to? Wah, Solikin ora melu ora iso ngetoki biro luka sing saut-sautan. Oke, ora masalah. Sesuk tak nanggap meneh, mesti ngono. Ning nggih ngentosi Solikin waras, Pak. Nggih. Ngentosi Solikin waras ngenteni gareng-gering, Pak. Oh, pujine elek. Kowe iki senengane ngaluk. Ora ngalup kok ya. Wong ning kene iki pujine iki mujekke Pak Bambang sekeluarga kali Srubeda Gudorcana sing nyambut gawe sehat. Uga karo sing dikitanke. Ngopo? Ya ben dadi bocah sing migunana. Migunani. Aku wegah aku. Aku akhir kepuruk Bagong iki wegah omongane mencah-mence. Bagong iki sing duwe malah ora iso nglakokke lho. Barang kecekel aku malah viral Bagong iki. Dadi sing nglakokke mangkel karo aku. Iki wae sapa? Ngene Mas Cahyo Kuntadi iki dek aku mayang suran tak gawane ya, Dik. Mang beto Mas, lah barang tak gawa kok malah lah kae dalang alusan kok dadi senengi. Iki sing iso nglakokke ya dalang bekasaan. Yo nang mburi kelir yo. Ngapa? Tak pacul cengelmu. Aja to sing wingi wae urung diuruk kok saiki arep dipacul neh. Wong ngomong kitan. Ayo saiki ngudi kawrung lir budi. Kitan ki apa? Kitan ki supit. Ah, beda. Kitan dhewe, supit dhewe, tetak dhewe. Ning aku gak lho nek diarteke. Lho ya ana artine. Kowe terus muni ki. Ki Seno Nugroho. Kitan terus ki. Kuwi saka tembung loh iki masuk logika. Apa yang saya katakan itu memang betul-betul ada. Aku ora iso kon ngarang kaya kowe. Oke ora masalah. Tak jajal kepinter aku. Kitan apa? Kepinter aku kok kepinter aku ki piye? Tembungmu ki lho. Tak jajal kepinteranku ki lho awakmu. Oh iya, Dik. Heeh. Kepinteranmu, kitan ki apa? Ah. Itu kita lelaki harus melakukan. Iya. Tanpa itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Tan. Ayo tan ki tanpa. Kowe jane gatekke ora to no. Kita itu harus ada tantane urung tanpa melakukan itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Oke. Oh, saiki gendi kowe ngartekke supit. Rungokke. Ya. Nek ora iso kaya kowe, wong ora Bagong. Lagi iki kowe gelem saut-sautan ya lagi iki. Ya, supit. Su. Ora usah cerewet sik. Tak mikir. Ah, ya lono jedahe ngene iki kecekel kene. Supaya tetap bersih harus ada yang dihilangkan. Pit. Segipit. Sedikit kok digawe segipit ra apa-apa mempel situ. Segipit daging yang harus dihilangkan tanpa merasakan sakit. Supit kok ana tan iki lho. Supitan. Kuwi wis ana akhiran. Yen asline kata dasare supit. Supitan kok. Oh, ora, supit ayo supit tok. Aku nak supit mau. Supitan tanpa ada rasa sakit. Contohnya sekarang Pak Bong itu nek menawarkan tidak terasa sedikit pun. Iya dah? Heeh. Ayo kuwi padahal asline kaya dikruyuk semut geni. Jane yen supit ki peringatan bagi seorang laki-laki. Nggih. Niku nganu Mas Gareng niku nulat jeneng Nabi Ibrahim. Nggih. Ning kula anu cocok dengan penemunya orang yang mengatakan bahwasanya kalau mengislamkan itu sebetulnya ada kelirunya sedikit. Karena seorang manusia itu masuk Islam dikala mengucapkan kalimat syahadat. Kamangka Dik Novian ki sadurunge sunat wis mengucapkan kalimat syahadat. Tegese wis Islam sadurunge. Oh. Ki aku ki jebolan majelis taklim kene kok.
Wis arep ngejak apa wis saiki? Ora ngejak. Ora ngejak piye wis kadung tekan ngene ora dijak iki. Heeh. Aja sia-sia lho karo aku. Supitan ki mau. Wis ngentekke. Kowe saiki aku tak takon. Supitan itu ada berapa dekade? Ayo. Lek tembungmu kok keduren dekade iki lho. Wis to wangsulana ora usah dadak. 3 dekade. Apa wae? Yang pertama disupiti nganggo apa? Nganggo waduk. Wah, kuwi wis modern. Asline takono bapak-bapak sing umur 80. Tekane 85. Biyen supit ki nganggo welat empring kae lho. Jenenge welat kae. Empring kae landhep banget. Ming diris teng ngono tok wis ra dobati terus go mulih. Kowe umur pira saiki? Aku wis umur 50 munggah lho. Ah 50 munggah iki sing nganggo welat mula bentuke ra karo-karuan. Ayo delok, wani ye. Bojoku malah dadi seneng kok. Malah dirasake iso tekan dindi kok. Nyeprok kembang mawar kae kok. Dadi wah iki bojoku agar Siti mewah. Ayo kuwi akibate nganggo pring kaya ngono kuwi. Istimewa dadine ning bentuke pancen ora pokro. Ayo, iki dadi pring terus mulai modern malah saiki ana apa? Laser ya, Mas. Laser ki kalah meneh saiki ming ana sing dilempit. Lah kowe iki berarti ra sayang anak. Lu ku sayang anak piye wong anakku wedok kabeh kok. Piye to ki mugi? Oh iya, ya berarti ya sarang tetangga lah ngono kae. Mulane anakku tak terke wingi ditari kok aku robonge. Piye? Piye Mas, supite model pripun, Pak? Sing paling larang niku ming dilempit. Terus dilempit terus diapake? Ayo ming dilempit kaya diwiru kae. Wah, bentuke kaya potlot tapi banget rapi banget. Ora iki gen ora ucul terus diseleti kok, Mas. Ora ngerti aku kuwi urusane dokter kok takon aku. Nek takon ning ngebong kono ora ning aku. Lho, oh lah wong kowe iki sing ngeterke anakmu sing tetak anakmu kok. Lah nek aku ora takon karo dokter niku dikapake ngono kok kaya arep ngerti-ngerti ya. Kok nesu apa to kowe iki? Nesu pertanyaanmu ya ora masuk akal kok. Lah kowe diseleti apa ora? Ayo ora. Ora ya wis kok nesu. Wong kari omong ora kowe kok nesu. Amah aku kok muni ora sing logika ngono lho. Pertanyaane sing logika nek takon aku takon laire Gatotkaca ki dek kapan ngono malah aku ngerti. Aku dalam kok takoni supit. Ayo kapan laire Gatotkaca? Aku ora ngerti lali wong dhek ora ngabari bojom mbokne mlebu bidan ngendi aku ya ora ngerti kok. Lho si Ar ki waktu nglairke ora omong kowe. Sapa? Arimbi. Ora ngerti aku wong do meneng-menengan kok ngerti-ngerti wis metu kok. Tak dileki nang rumah sakit ya ora ana. Oh iki nang bidan. Mas Yen iki saiki gandeng aku kepethuk dalang sing pinter. Gareng kuwi jane anake sapa? Anake Semar. Sing asli. Anake nek cara Yoja Begawan Solontara. Tegese Gandarwa Maya. Anake wong pinter, anake Gendruwo. Iki anake Gendruwo, ngati-ati. Omong sak omong karo aku ngati-ati. Iki mau ra sida udan sebab apa? Lho. Sampean to? Heeh. Mergo sampean to. Aku ora sombong lho, iki sing ngomong lho. Ora sida udan mergo tok dongane. Lho, sing ndonga sapa? Lah sebabe apa mergane? Lho, mergo sing gawe ora ngedunke. Iki ora usah dipikir mumet-mumet to, wong uripmu dhewe iki wis rekoso. Ora arep tak pikir mumet kok. Ora. Oke, derek bingah ndongake ingkang nembe. Iki Sunter Jaya. Lah yen iki tak oceki, Mas. Iki ora tau oceki bakale kualat aku. Sunter Jaya napa, Mas? Sun ki saka tembung sunyinya suasana pecah dengan keramaian yang diadakan oleh Pak Bambang sekeluarga. Iya, luar biasa. Ternyata Pak Bambang punya hajat tasakuran putranya yang baru dikitankan Mas Novian. Betul. Jadi wayangan dengan dalang yang lagi koming di apa kuwi? Sing berapa? Sing lagi meledak-meledak sosmed ki apa? Booming. Dengan dalang yang lagi booming Ki Seno Nugroho dari Yogyakarta. Ya. Z. Gula Zaina. Wong ya wong Jaya ya ini wayangan komplit ya ini. Ada dagelannya Gareng dari Semarang. Wah. Iki paket komplit yo ngene iki.
Wayang kok tanpa gareng udan terus. Wah, anggepe dek iki sing nolak udan. Pancen ya. Ora percaya ya, Le. Ora percaya iki lho adimu lanang iki. Ora percaya kowe. Ayo percaya. Aku wis tau lho rek. Kowe iki ora sembrono terus iki ya pancen pawang udan tenan. Lho, kene yo ngerti. Lho, tak kon ning nggon aku dek jaman aku ewo ya. Piye kang kae kok mendunge kaya ngono? Meneng kok. Meneng wae kas dakep. Mendung sing nang tengah iki ngulon kabeh. Weh, ha to. Let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Terus banget terus tak tuthuk ember wong. Mau kowe karo wong kejem. Karo wong kejem. Ha sae nolak udan kok malah mendunge nggawa kanca ora. Ngundang rombongan. Ayo saiki udan ki apa tegese? Udan ya air laut yang menaik ke awan lalu di sana menjadi omong ki sing de facto. Iki ngelmu lho. Ngelmu kuwi Takono guru ngendi wae? Air laut menguap. apa mesti air laute sing menguap apa air kali ra entuk meluap? Ya maksud tuh air laut ki meliputi air kali, air apapun karena semuanya air itu Piye? bermuara di laut. Terus piye sing Menguap menjadi awan. awan? Awan kok kena dingin menjadi bintik-bintik kecil yang ada di sini. Ora kuwi keringet buntet apa udan? Kok bintik-bintik kecil lho? Aku udan apa? Udan ki umume banyu. Ge diinteni ning ya ditolak. Akeh masalah, sithik ya masalah. Ning kabeh kudu ditampa kuwi paringane Gusti. Weh. Nek hujan. Hujan, ora Ayo. udan. Iki basa Indonesia, hujan. Ayo. Ha. Ayo. Osek to. Ayo. Hanya ada kalau ada mendung. Apa tenan? Ayo. Apa? Wedi tenan, sih. Wah gojok iki. Metu ya iki cara lawas lho kene iki gojok kene iki metu. Ning anu sing tak terjemahke iki untuk ora jeneng nganu ora iki mung nyelimur sing lagi kebanjiran. Nggih. Dadi banjir niku banyak airnya. Jika semakin tinggi segeralah mengungsi. Raihlah apa yang ada saja, yang penting nyawa Anda selamat. Wes. Kuwi iki awake dhewe nganu Mas Gareng. dawuh. Bila sungkawa kagem para kadang-kadang sing kena. Aku ora mung sungkawa tak, sungkono barang. Sapa? Ya ora mung aku sungkono barang. Iki ora sembrono lho iki. Loh, iki nang Jakarta lho. apa sing entuk sungkawa iki gur kowe tok sungkono ora entuk melu sungkawa? Maksudnya iki kata-katamu sing apik. Lah kata-kata apa? Kata-katamu ki mau lho, ayo padha nderek bela sungkawa sing kena banjir kok tekan sungkono. Maksudku ki sungkono barang iki tak kon melu bela sungkawa ngono lho. Oh, ora ngono ditengake soalé iki kan sing kena banjir cedak-cedak ngono nek nganti do streaming wah cangkeme Gareng kok malah mles yo parani gak. Ya ora ngono to, Mas. Salah kowe. Wedi. Ora wedi apa? Sopire bajemu sing tak tumpak ya bar kebanjiran sopire. Salah kok ya. Ora ya. Sedulure-sedulure awake dhewe. Nggih, mugi menika pacoban. Seperti yang saya katakan tadi, apapun itu bentuknya, baik rezeki maupun musibah harus tetap kita syukuri. Nggih, terus ya karo diselani Mas Gareng. Ndi, sapa? Mbak Tiwi monggo rengu kala wau sonten dereng dipun aturaken. Tiwi iki sing ndi? Sing pojok dhewe iki. Iki. Heeh. Oh ki lho. Yo. Wedian. Iki tipene setia lho iki. Sikile jeber iki. Biasane nyengkerem ngene. Nyokot. Apa, Dok? Nyetrum. Nggih. Oh, tukang son piye? Nyetrum lho. Pun 2 kali nyetrum. Jane ngediani kowe kok kowe Ra iso. kok liyan. Aku dagelan mampu weles dhewe to. Wah, Sing duwe ngamuk. Tiwi. Nggih. Piye kabare, Nduk Cahyu? Sehat. Sehat. Isih ning kono to? Teng pundi? Embuh. Aku kuwi saleme pring surat. Saiki ora pring surat, pring singon, Mas. Kok pring singon? Pring singon. Apa singon surat. Heeh. Singon surat. Ana sing prisa kali ampung. Oke to. Kali Ampo. Ya, Nduk, mamu kali Ampo. Nggih. Wah, mulane ya.
Ajake wis terkenal kowe ning kono. Piye kahanamu? Kahanan apa nih? Aku ki pekewuh ya aku kan apa. Aku angger kepethuk cah wedok nglawuhi ngene iki pekewuh aku. Nglawu iki maksudnya piye? Disawang enak marki ngono lho. Oh. Piye? Wis omah-omah? Sampun nate. Oh, iki padha iki. Enggak tahu. Mas, Piye? sindenmu kok abkiran kabeh. Ket mau kok wis tahu kabeh. Ayo wong jujur ki malah apik kok ya. Tujune imanku wis kuat. Heeh. Nyawang kok ngene ora kenggo. Iman kuat, iman mobat mabit. Wis takon bobok. Nduk, Tiwi, nembang kaya sing dikersake Mas Eno. Nggih. Iki yo ngaturi bundutan sing mundut ya, Nduk, sayang. Nggih, kok sayang. Lho, iki sayange wong tuwa nyang anak. Oh nggih. Ayo. Ayo. Ayo rezeki kok mari. Apa Mas? Rengu ta? Rengu. Memanise merati Sriuning mus kacaane mung saja kaya ngene kok wis tau di bojo. lah pripun Gintis kok. Entas ta. Oh, kowe rondo anyaran to? Mulane plastike urung dibuka. tasih segel Ya diterima-terimake lelakon ki wajibe guru dilakoni. Nggih. Upama kowe karo aku ya mung lelakon kudu dilakoni ngono. Gelem wae nek arep anak-anak terwelu. Kelinci. kandas luas Aja grogi cecer aku kok grogi. Santai wae. oh nggih Iki petingane ngerti sindan iki? spesial Lalen. Hah? Lalen petingane. Lanjani ya ya. Aku ngerti. Isih mikir kok ya saya. Ayo santai wis di kono wis dilangi. mboten pun ilang kok Oh iya. nggih Ya ndang diseni aku. mah Takono Pak Naib, Ngapa? ragat pegatan ki pira? Arep ngapa kowe? Ayo mung takon tok kok. Tak SMS ke saiki. Aja wis turu bocahe ya. Kok ket mau prak-prak bojoku kowe. diwangsuli nggih Wangsuli. nggih kandas luas wira Rina wangi montra tapan montang manting tanjena Dewa Tan burung Sri. kurang aco lho. Kang masira wong bagus gampang temen hamba beda Ya, mangga. Ya. sajake katon rangu antena punika
bebasan bebasan saupama kayang ngenteni umambenging selangke datine rantang-ranting kaya din rasa kok make wakasan kontrang wis kowe nek dhek ngene iki supaya mudar rasah nembang meneh. Oh, kowe kekerasan dalam panggung sadwara. Ayo, yang terus ke. Waduh. Kok kata-katamu wis ora nguwati yang apa? Sing tak undang kowe ra nesu lho, kowe kok geger napa to? Lah ya ora wangun aku ki mengepaske kok. Lha ngopo to wong aku sayang ki lah ora mesti suami istri kekasih. Nanti kong golek cetok. Gah, Wong kok gambleh wae ket mau ora meneng. teno selirane wong kok. Ya. kena kang was kalenggan anggonda katresnan Balendor aku was kadang kasur hatiku Yo. mung tanes Ya. Sajak ikatan antara niku dene nanti kakak ngaten apa sampeyan apa pancen sampun mangka prasetyanku akan bebasan saupama kaya ngenteni aku mangke neron aja cuwing wakasan kontrang Nah, Aku sak perkara piye iki terus buyah aku. Lali madhek pos aku. nyat wis di ngono kok wis dirancang kok. Engko jam-jamane digawe kecelik ngono. Ayo dirancangi gek dibangun, rancang tok ora dibangun. Nah, mengkare goleki watu kok. Golek watu nggo nggo mondasi ya urung wis ae. Ya, aku sik menikmati karo iki kok. Iya. Ya yang ya. Nggih. Yang Lah sesuk kowe baline bareng iki mulai Semarang kowe mandhek kali Ampo. Iki, Ha iya no. gue seneng koncone dibacok wong ya. Ngapa kok ora ana apa-apa kok dibaca piye? Lah iki dhewe ra ndek bojo, ingsun pribadi. Lah isih duwe titian. Kae luwih kejem timbangane wong lanang bojoku. Jare mau wis ra seneng. Mau nampa ning transit mau. Apa?
ngerti sik ngebel bojomu terus muring-muring sik bareng anu diangkat. Halo. Aku wis nang transit sayang. Oh, bawar muni lames. Sik nun suwi. Ketoke ora aku tok ya termasuk kowe barat. Oh, wong padha-padha. Ya tutukno yang. Yo. Kuna kang was kalenggan anggan darah kirang bebraya palenjor aku was kasur hatiku tan sarengmu. Matur suwun. Jare sing ngendal wis kompak sing beduk sing aku, Pak. Wah, masih. Wah, tok saweran. Wah. Wah, pewe. Ora. Wis nek gowo wae. Mangke dingge pijet. Oh, Pak. Oh, pakai wah. Oh, dadi ra enak kuwi. Aku kuwi wong jane iki mau gojek lho jane. Lha nek ora penak jaluk wi, jaluk. Nggih mriki. Aku yo sik doyan kopi kok. Pun nggih. Ajar tak keke Jolodoro iki kok. Jolodoro. Iki buri-buri. Ora Jolodoro, Jolodong. Lumpuke sik. Titip. Monggo ilang. Aku alung kelangan kanca timbangan kelangan dit. Lah ketok ya sadis ya Mas ya. Nah kuwi pokoke sadis wong kuli Mbah Guna. Ya. No, wis klumpuke Mas. Ngenteni tunggale. Ya. Piye neng tembang kangen mau ya di keparang disuwun. Ya. Ayo sapa, Gong? Ayo Mbak Endah Wasito. Oh, Endah apa Wasito? Kuwi jenenge Endah daharane Warsito. Wasito ora kersa dahar kaya ngono. Ora kersa. Ora kersa. Bu Warsito ki jenenge bojone iya, Nduk. Ampun sembarangan teng mriki enten sik asmane Warsito lho. Oh. Sapa Radian? Sampeyan Radian. Operasi sesuk. Tak koyong. Operasi ngopo? Katane koyo ngene ayune kok ora gelem iki piye. Nduk, jenengmu sapa Endah sapa? Endah Wasita. Saka ngendi? Saking Sleman, Yogyakarta, Indonesia. Oh, karo omahe Rebues gedine. Kidule. Ya rabies. Kula kidule. Kidule. Wis dibojo. Dereng. Ora eman-eman mbok ngurke iki. Lah kok eman-eman pripun to? Kula tesih enem kok. Umurmu pira? Rahasia. Pengen reti apa? Tak uji KTP ku. Iya. Nek sesuk marane omahku lho. Hah? Marane omahku. Aku rumah saku kok anak buahmu iki do budel kabeh, Mas. Maksudnya piye? Don nyucui aku mboko sithik supaya aku kuwi tergoda oleh mereka. Itu justru cobaan bagi kamu. Lho aku wegayan gur dicoba nggonen. Ora, iki serius. Itu cobaan bagi Mas Gareng yang sudah bertitel haji iki kegoda apa ora? Betul. Tujune kok aku koyo ngene iki. Itu cobaan kamu. Aku kok mbok godho apa-apa ya mung nglekidu. Jane ya wis kegodha to ya, Om. Ora sih. Ora kok. Ora. Wis aku trimo bojoku kae tok. Oh. Wis. Yakin. Ayo yo tak yakin-yakinke. Ora pengen sik enom apa piye? Oh, ini nasaitoni Aku ki rojin. ya iso nek ming mijeti ngene-ngene ki iso. Piye to njaluk kerokan ngene-ngene ki Yen yo gur iso. mijeti apa kowe iso Kuwi nek kowe kurang mantep dipijeti, dita-ita. Ida ayo. Kene jajal. Kosek. Ida. Loh, Pak Sen omongan ida ngono kok. Kene jajal to. Tidak, aku yang tidak tahu wedok ilang susukku. Mergo dilangkai wong wedok iki pantang aku. Kowe gur mijeti. Dari nganggo ning nggon tira susuke. Kowe yen gur mijeti apa ngalahke Maiso Jenar kuwi? Pijetane Maiso Jenar iki pijetane enak kuwi. Oh ya cetok kalah jajal apa piye? Heh? Jajal apa piye? Aku gayen gur jajal tok.
Lah piye to? Ayo kok jajal-jajal ora kena ya, Nduk. Nggih. Kowe dudu barang jajalan. Nggih. Luwih becik ketokno kabisan. Ya. Pun Tembang kangen dibawani. Ayo. Niki wau dereng wonten nganu nggih kagem Dek Novian. Heeh. Putrana Swantara dereng. Lho, malah arep nembang putra. Oh iya iki mau ana pamundutan putra. Nggih. Ya wis ra apa-apa Putra Nusantara. Malah aku seneng nggih. Heeh. Seneng nggih. Nggih, selamat kagem Dek Novian, nggih, selamat menikmati bentuk baru. Mulai edan iki. Lah. Betul ta? Heeh. Betul ta Mas Gareng? Apa yang wis tetak terus bentuke baru. Loh iya, jare mau dilempit. Lah ngono kuwi mulih mula-mulanira kok. Malah mencep saiki kok. Warna-warna wae. Mangga. Anakku sing bagus dewi. Entran-entrane tadi anakku. Mbok. Ngopo? Mi- Ngopo le? Ya Mbok. kene. Piye? Ayo saking goblokmu nek emoh lho. Lho lah, apa ya ning di depan umum lho. Di depan kalayak lho. Mbok njaluk mik aku. Ora sudi. Lho, kono ya duwe, kono iso dadi mbok. Duwe kono gur potenso tok kok isine kok. Puteran radio tok kok. Wah, wah, boyo saiki. Besok pintar sekolahe. Nyanyuk jegok. Watuk. Watuk ya srindik watuk kok banter men jegok kuwi. Iki wis rindik wis ra nganggo mic lho. Oh iya. Heeh. Ciri khas sidan saiki kok untune dibendrat kabeh to. Ora diblendrat. Apa? Dibronjong. Masamu pondasi opo dibrojong. Terus Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. ya. Neno monggo. Semenengan geranakku aja pijar nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pintar tansah tak tomo dadi satria tomo lapo marang nusa menengok anakku wasonaran ibumu didamai kotengku bisa gawe.
Swantara atil enggal manang anakku welas marang ibumu Parepku tidak ikut teguku bisa ya didhawuhi iki kutungguku letole sayangku halo kae li bola bali mandek olah anake petok iki jebul ayo ki turunane mboke oh iya ya lah turunane bapakne barang no kae oh aku ki anake kuwi to iya pengerti ora metu aku ora metu ngapa isin aku ya maka Swantara atil matur nuwun. Mugi damel remenipun ingkang ngersakaken putra Nusantara. leras ngudang karo sing dicupitake. Ngudang anak kuwi penting. Dan jangan takut mempunyai cita-cita setinggi langit. Betul. Kalau dilambari dengan usaha dan doa pasti akan tercapai. Ya. Ngoten. Ayo Mbak Elisa ro Mbak Tatin. Maju. Dinggo tutupan ya, Tru. Ya, wis jam 3 ngondak. Lakone ora kecekel. Aja mung mangan terus, ayo. Nuwun pangapunten sing durung iso diaturake. Ya, ngono ya, Gong. Heeh, wektu terbatas. Iki wektune wis wah. Jeng lho wae iki aja ya-yaan kok do rebutan aku iki ngopo? Ya do rebutan mateni gareng. Ya, tembang kangen. Mangga. Nun. Kodang kuning bar niki nggih, Pak. Bar niki mengke kodang kuning saiki tembang kangen riyen. Monggo, ya. Dadi kangen podang kuning, Pak. Heeh. Menika pamundutan tembang kangen ugi wonten. Ya. Nggih. Ya. Diaturake langsung wae ya, Gong. Heeh, monggo, yuk.
asik-asik. Iki cah lemu-lemu kok kalah karo cah kuru. Heeh. Lah ya aku yo kalah ora? Hah? Iki mau kalah ora? Aku kalahe karo kae kok kaya jaran teji Lah iya kuwi. mulai aku yo kalah. Aku anggere musuh karo tukang las ki. Kok terang Mas? Apa? Aku kacamata kuwi. Kok tukang las iki cilik ning atas iki. Dadine aku kalah. Kalah. Iya. Ya pancen Iya. seragane dhewe. Matur nuwun lho, Mas. Nggih. nggih Pak nggih. Malih wonten malih boten. Kuwi kok apa lho? Kok nyawer kok njaluk. Ora jane kuwi sindan apa preman to? Wis kaya ngono kuwi kahanane. Ya ora apa-apa. Ya Trayo, yo. Yo Reng yo. Ayo Nggih. cek-ceken matur nuwun Mas Gareng. Nggih, sami-sami.